karo bojo gemati, karo anak ya gemati, terus ya salate ora keri, Bu Kesi. Yen pas longgar ya, Pak, aku imam ana. Imam ra mangkat aku ya mongkon. Tegese imam iki tegese pimpinan lek mau salat ngono. Imam bubuk aku. Tegese iki dadi pengarepe salat. Aku ya mending ngimami pas longgar ngono kuwi Bu Kesi sregep banget yen dadi makmum. Iya. Saka sregepe imame sik ruku dhewe sujud malah. Ya kuwi kan awal-awale mbiyen aku mualaf mlebu Islam pertama panjen ya tak akoni. Saking aku semangat ingin mlebu Islam kuwi semangatan aku urung paham banget kuwi. Dadi aku sok ndisiki. Iya, aja ndisiki Bu, aja ndisiki. Penake bareng Bu ngono kuwi ya. Jamaah kuwi lho bareng ora. Oh, yen sampean nakal-nakal ngono kuwi tembungmu tak aturke karo Mbah Slamet lho. Mbah Slamet kuwi lek tresno karo aku, lek sayang karo aku wis 13 tahun. Nganti apal asmane bapakku Pak Wagiman Gondo Carita Joko. Iya. Duwe aku duwe sedulur pira wae apal. Terus Mbah Slamet ki ya apal sampean putrane sapa sing mbarep sapa dadi apa, nomor 2 nomor 3 dadi apa, nomor 4 dadi dokter gigi. Mbah Slamet ki lho apal. Lah iya kaya ngono kuwi. Anu Jayabaya nggih Mbah Slamet nggih. Nggih, penyebar semangat. Panyebar semangat. Iya ya. Udu Jaya Karneli malah. Mbah Slamet. Nggih. Mbah. Oh nggih, Mbah Slamet jenengan kula donga-dongaaken sehat nggih, Mbah. Nggih. Nggih, mengki lek panjenengan sehat, tambah rezekinipun pun kesupen mengki yen wancine mantokne putune sing kakung mengki wayangan malih Pak Cahyo sindene Bu Kesi. Sing bokonge jebrot, Mbah. Ayo jebrot, tambahi bantal. Ayo. Niku lek Mbak Tutik. Oh iya ding kleru aku. Sorry Tik. Kuwi hake Tutik ya ayo. Iya. Ting ting. Ing Serina lan ngene riyen nalika 13 tahun kepungkur Mbah Slamet niku ngertos kula tasih alit Pak Dalang. Nalika kula tumet Pak Purba Asmara. Iya. Nalika kula niku tasih semester 6, Mbah. Yen tahun 2000 niku kula semester 6, tasih alit saumi niki tasih perawan penting, Mbah. Suwanten kula tasih bianter roso. Saniki pun suaranipun napa nggih? Bobol papat pun dirusak kali dalangan niki. Saiki lek buket sing mlaku aku mesti nembang mentok. Mentok. Ayo nek malah piyayi lek lemu ngono tegese iki kopen, tentrem atine, ngono kuwi. Ayem rasane. Ngono kuwi Bu Kesi. Nggih, oh nyuwun pangestu nggih Mbah Slamet. Jenengan dongakne kula kalih Pak Cahya Kuntadi niki anggen kula bebrayan runtut ngantos kakeng ninen nggih Mbah. Mang dongak-dongake bojo kula mboten wayuh nggih Mbah. Soale dadi bojone dalangan niku abot mikire Mbah. Lek niki kemerungsung niki mboten napa nggih kuat imane. Sakniki sindan kula lho Mbah samenten niki ayu kabeh enom kabeh. Lah ya ngene batine Mbah Slamet upama dalang karo wayu ya tak dukung lho. Bojo loro napa Mbah? Nggih. Niku. Lek bojo loro apa jare? Menyakiti hati. Lek telu malah ra apa-apa. Malah bosok ora kowe. Ya Bu Kesi sayang, yo. Datan ginggang. Kayak dhewe lho iki, datan ginggang. Mbuh. Lho iki jane ki ae dhewe iki roman utawa fragmen kaya ketoprokan iki lho. Datan ginggang. Malah meremo kabeh ya anak-anakku ya. Wanita saka Tuban ora pangkling kowe Srigala anu Sriuning. Umahing jagat kurping langit ya mung kowe ingkang rengga sajroning batine Wiratmaya. Duh Kang Mas. Saestu pangandika panjenengan saged kula ugemi Kang Mas.
Nimas Pendoro wong ayu garwane wong akeh. Garwane pun Kakang. Ngono, aku setia tenan lho, Pak. Setiaki ya. Celometan. Apa tahu krungu aku 14 tahun rabi karo sampean aneh-aneh SMS-an karo wong. Ora nate wong piyai setia kok. Terbukti ya. Kanya-kanyamu yoga-yoga iki dadi seksi hidup. Iya. Golek karo. Ha padha karo iki bojone sing gendari ora tau cemburu. Ora arep piye-piye ora bakal mergo ora mungkin payu jare. Ayo. Ning saestu kula remen sanget dalu niki wonten Jatiasa mriki ya Allah. Wonten dusun mriki saestu piyayinipun grapyak-grapyak, bapak-bapakipun saestu jan kula remen Pak nalika tasih 13 tahun kepengker kahananipun tasih ajeg kados mekaten. Ayem tentrem. Saya-saya keluarga besar Mbah Slamet Pak Darno mriki saestu Mbah. Bungah hati kula njenengan dawuh mriki. Wis disangoni akeh. Kula ken nembang-nembang matur nuwun Mbah, Mbah. Omongane wong wis dilunasi wis ngono kuwi. Ayo. Ayo wong ayu. Iya. Datan kinggang serembut lamun caketing ngati Nonanu yen cedhak tansah mulat sida asih meneng to cah lek nek ibunda iki nembang iki disemak nggih bundas saya. mak iki nembang kuwi iki ya menghargaono wong sing nembang ben suasanane kuwi apa ya wingit ngono. Kalah wingit karo Duryodamata mau sih. Ayo. Nyeng. Malah ning tayungan barang. Sida asih tenang kanca-kanca. Wis to, senadyan to imang Duryodamata iki mang bubrah, ora tak potong. Ya mergo wis lunas. Ning jane aku ngerti sampean ya tabuhan kaya ning kecil. Ya mergo kaget kok jam 10 kok wis jengkaran ya. Dadi nek kaget to ya kok liburan ya. Lah kancane bingung, "Apa iki apa?" Ngono sing mlemu ya ana sing wah. Kok malah angop. Wis tak maafke. Ayo. Terus kancane wis geger bareng wis dadi iki mau apa to iki meng. Kancane gugup malah kena mata merah ayo. Sing dadi lucu kaya ngene iki, malah aku paling menghibur hatiku ya lek iki mau. Aku sampe guyu nangis ra kena tak empet. Saking lucu-lucune nyawang ekspresi kanca-kanca. Iya. Sida asih Ning Mbah Slamet mau wis ngalembono karo kanca-kanca pas klenengan awan. Wah, wau medal puji moyo sae sanget, Mas. Nggih, mergo niku sing mbonang niku Mas Dwi Puji, ayo. Dwi Puji mbonangi Duryodamata. Ayo. Rat Slamet Mas Dwi Puji mesti geteran terus lho, ayo. Tujune dhek langsung menemci, ayo. Ayo. Ya bukan sih. Pindha mimi lan mintuna Piye iki? Lha opo iki opo terus? Wah. Nano. ayo
anetepi wajib. Ngono sing nyimpingi aku ya meksa rasakan. Ayo dek entuk walesan. Biasanya kan ganti lakon gobios dek. Ayo. Saiki ayo rasakan entuk-entukane ra gelem gugah wong turu ya kowe. Ayo. Nono. Sita asih Matur nuwun Bu Kesi, monggo kalajengaken mari kangen. Ayo Mas. Istirahat, Mbak Diajeng Chandra Mulya berdiri ya. Menika saking laladan Tuban para pepunden ya ning wis hijrah ana Karanganyar mapan ana ning Sangga Runggi
Desane ngendi, Nok? Duh, kok duduk sih? Urung nembang lagi suppot tok. Matur nuwun ngoten to. Hah? Nggih, jenengan ngoten lho. Tegese iki disupoti kanca-kanca saen matur nuwun aku makili kanca-kanca nggih. Walah. Lha kok terus duduk. Kan wis enek supote dhewe-dhewe to. Oh ngoten. Lek bukes iki ngangge apa mau? Cublak-cublak. Sampeyan ngangge perahu layar. Perahu layar, Lek Mbak Tuti ngangge mangga-mangga ngono kae. Mbak Tuti datang, penontonnya pada pulang. Jenengane ampun sia-sia kali Mbak Tuti ngoten niku. Pulang ki nggugahi anak bojone. Ayo ndelok Mbak Tuti, Mbak Tuti ngono lho. Ayo yo tangi kabeh ngono. Digugahi mak biuk kabeh ora ngono kuwi ora. Walah alah. Ngono kuwi. Mbak Tuti angger ngadeg penonton suk. Kabeh terus basane lelembut bareng. Ngono kuwi. Lah ya ancen balane lelembut. Ha iya ngono kuwi. Ngono kuwi lho nok luar biasa. Sampean ya hitungane ya sik rada manten anyar. Kira-kira yen mirsani kahanan bengi iki dhaupe Mbak Dewi karo Mas Erik kira-kira piye? Lan apa sing nduk aturake Mbak Diajeng? Oh ngoten. Nggih, sakderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu kagem sedaya ingkang sampun rawuh, sugeng mirsani, sugeng rahapi pasuhagatan. Nah, iya. Pasuhatan. Ayo. Lho ya kami sosolen ki manusiawi. Heeh, wong mangan ngangge kecer ya, Nak ya. Lah ya kaya ngono kae Pretok Firmia ngoten nika. Kaya kami sosolen kae. Preto, ayo ora apa-apa. Heeh. Pancen ya. Ngono ki sosolene nular kok. Ayo nular kancane. Pedalange wis sok ketularan ngoten niku. Oh, aku kerep lek sosolen kerep ngono kuwi. Ayo, ora masalah, Nok. Dongamu apa kanggo mempelai berdua, Mbak Dewi? Kagem Mbak Dewi kalian Mas Ridwan, Erik Ridwan nggih. Iya, bener. Mbak Erik, Mas Erik Ridwan. Mugi. Heeh. Langgeng salaminya. Amin. Tansah sakinah mawaddah warahmah. Ayo. Sakinah mawaddah. Wah. Ayo. Arepe sakinah mawaddah karo umbah-umbah. Ayo ngono kuwi. Jenengane lho, Pak. Ora. Lah kami sosolene malah seneng. Apa? Kok malah seneng lek ana wong kami sosolen. Ya ngene dadi hiburan kok malah nek sosolen ngono kuwi ora. Ora masalah, Nok, ora masalah ngono kuwi. Heeh. Nggih. Karo bapak-bapak, ibu-ibu lenggah kuwi lho pirang-pirang. Piye? Mugi-mugi enggal kagungan momongan nggih Mbak Dewi kalian Mas Erik Ridwan. Amin. Kagem Pak Darno kalian sekalian ibu sedaya ingkang sampun rawuh mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat bagas seger kewarasan. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, tansah berkah barokah lancar anggenipun merdamel napa kemawon. Amin. Nggih. Karo bapak-bapak Hansip kae lho, loro ning jaba. Hansip. Wis sing jaga mobilmu lho, Nok. Ayo. Nggih. Bapak Hansip sugeng dalu. Matur nuwun sampun mirsani. Lah niki kok mboten jaga mobil malah mirsani wayang. Dalam Teng mriki niku wis ayem tentrem ora enek sing kaya kejahatan ra enek ning kene iki. Tinggal ora masalah. Heeh. Sindene ayu-ayu. Oh lah Hansipe barang ya terpukau karo wajah sinden ayu lho, Pak. Heeh. Terus ya Hansip iki penting lho, Nok. Apa nek sampean pas manten anyar kae apa malam pertama kae mbutuhake Hansip. Ayo, Napa nggih? Mesti angger tahan dulu. Akhire sampean akhire sip ngono kuwi. Kuwi beda Hansipe kok. Beda. Nok, aku kangen sampean nembang karyane Mbah Sukron kae lho. Mliwis putih. Ayo. Mliwis putih. Ayo. Niku bawane napa, Pak? Mboten nanten iki bawane. Metik seri niku. Itu boleh. Kuwi ya gandengane mean. Ayo. Oh, nggih. Mean. Ayo. Ngono, yo. Pangkur. Ayo. Nggih, sugeng dalu Mbak Slamet. Nggih. Mbak Slamet. Sare, mboten? Sare piye ngematke? Oh, ngematne nggih. Ayo. Oh, nggih. Perhatian. Nggih. Matur nuwun lho sampun perhatian kali kula, Mbah. Nggih. Mengke disangoni nek mantu. Loh. Lah perhatian lho Pak Dalang. Ya perhatian nyangoni pangestu le piyai Dalang sepuh. nggih. Ya maksudnya kan kula nggih pun disangoni to niki wau.
Iya bener, aja njaluk dhuwit lho ya. Eman-eman ayumu, ayu-ayu kaya ngono njaluk dhuwit malih wajahmu malih ora ayu, malih kaya kotak amal. Ayo. Ayo ngono. Ya Cah Ayu. Sak pinten Mas Der? Iya. Mrek. Matik seri angkling derma Nana. Ayo nyeluk Mbah Darma to. Ayo. Mo mulya mo. ana cerita tingkae ula kalih Ula kalih lagi ngopo no? ingkang samya cumburayu Ula sing lagi cumburayu jenenge sapa no? Wani gunjak sapa? wani gunjak garawane sang maha wiku Terus nanggih kinagaraja garwane Nagaraja sinten? sesilih nyinaga kini Mliwis putih ya nak. Ya, mliwis Pandapa wong ayu. Sak cedhake kandang mindo Raja Brana wong ayu.
Terima kasih Mbak Chandra Mulya luar biasa miroso tenan. Iya. Yen sing ngumandhangake dudu Mbak Chandra Mulya ya kurang pas e. Pancen berkarakter temenan. Dadi sinden ki duwe karakter dhewe-dhewe, duwe spesial dhewe-dhewe. Iya, bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Nangis sinden loro cantik-cantik kabeh, gemeske kabeh. Ayo. Terus tak sawang jan kaya pergiwa karo pergiwati. Ya. Biar si Birgita ki ya pergiwa, terus Winong kaya pergiwati, Mbak Tuti pergi enggak pulang-pulang. Terus. Ayo, oke. Seneng aku. Bocah loro ayu-ayu kabeh. Ayu kabeh Mbak Winong ya ngono. Mripate le mblalak-mblalak nganti kaya ngono. Tur nggen alis ki nggen alis tok lek dandan nganti 2 jam, Nduk. Ayo. Wong dandane alis menisa kaya bintang India. Lho niku wajib apa, Pak? Wajib ya, Nduk ya. Kunci make up itu ada di alis. Ada di alis ya. Iya, mulai tak sawang Pak, jlirit nanggal sepisan. Kuwi ngangge depasan ra sampean? Pakai to. Ya pakai apik ngono iki. Biyen Mbak Tuti iki kuwalik ora munggah ning medun. Dadi ngeneki melengi dhewe, anggere iki kedip aduh ngono kuwi. Ha iya ngono kuwi apik. Ya ora apa-apa. Cara mensyukuri apa iki jenenge kecantikan anugerah dari Tuhan ya direksa kanthi becik kaya ngono kuwi ora masalah. Ngono ya. Heeh, nggih. Ya Bir ya. Nggih, Pak Dalang. Gimana sudah dapat apa belum? Hah? Dapat apa? Hah? Dapat apa? Ya, teman untuk kemana-mana gitu. Belum, Pak Dalang, mau jenengan ngancani kula. Ora masalah, nek lek jajanku aku bayarano lho ya. Lho lah kok kula to, Pak? Lah aku nek ndi ra tanggo dhuwit ngono kuwi. Engko hitungan tulisan nang bukumu entek pira lek bar wayangan tak ijoli ngono. Oh, ngoten nggih, Pak. Heeh, iya. Ngenteni saweran kok Pak Prapto ngono ya. Ah iya apik tenan iki cah loro jos tenan. Kompak cah loro kuwi tenan. Nadyanto sing ketok dewasa iki pancen Birgita lek pancen Winong iki sik kekanak-kanakan. Ora kena diseneni bocah kuwi. Ah iya, apa-apa mesti ngrepoti karo si Birgita kuwi. Entah. Apa-apa lah ngrepoti to kuwi. Sami mawon, Pak. Mbak Birgita nggih ngrepoti kula. Aku ngrepoti kowe apa tak tekoni? Sampean kan biasanya yang nginep nggonku to, Pak. Alah nginep lagi pisan lho. Nek kok suwi pirang-pirang dino. Ayo, Ndak, biasanya yo anu Pak, napa barangnya carry no kon nang gawakno iki nang aku engko lek piye gawakno sotek. Ngono aja diomong-omongne. Lho bocah pancen sik kekanak-kanakan nyuwun pangapunten Bapak Ibu niki gedene ini gede sego asline pikirane sik kanak-kanak wong nembe lulus SMA si Winong niki. Ah iya ora apa-apa mula lek omong do clebu ngono kuwi. Ngono kuwi. Aku rumasamu tratap-tratap ngono lho anggere kowe omong ngono ora. Kowe ngomongne kuwi mending tambahi sing bersayap ngono barang ora. Ayo. Ki lho pamundhut saka pepunden Mbah Putri Mbah Suharsi ngersake kembang rawe. Kuwi kaya ngono kuwi. Coba iki jan apik kabeh. Sampean loro kembange tutik rawene ngono dadi. Bangga tiba elek ae to aku iki. Mun aku sesuk ora melu aku ora. Ayo. Ayo ngono kuwi. Siap ya kembang rawi ya? Siap, Pak Dalang. Siap ngono. Yo coba diaturake. Muga-muga bisa kanggo panglipur penggalih dumateng Mbah Putri Mbah Suharsi. Ya, monggo kembang rawi dados.
Ayo.